Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa inna ahsanal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khairul mursalin wa syarrul muhtadah. Wa kullu muhtasatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Wa bisanadil mutasil al-mu'alifi rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumi fitarini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma utawi kikubab nerangake perkoro yakulu kang ucap sopo insan ing ma idastai kodo nalikane tangi sopo insan filaili ing dalem bengi wa khara jalan metu sopo insan min baitihi saking omae insan yustahabu disunatake lahu kedui insan idastai kodo nalikane tangi tong lilir sopo insan minal laili saking wengi wa khara jalan metu sopo insan min baitihi saking omae insan apa sing disunatake apa ayyan dura yen toh ningali sapa insan ilas sama imareng piro-piro dhuwur arah arah ilas sama imareng arah kok piro arah dhuwur aina dzro tafakkurin atas tangi bengi niku metu terus nyawang gangak munggah nadzro tafakkurin fi ajaibil malakut dalam piro-piro kegawaane alam malakut alam malakut niku nggih alam zahir alias tahriqu fi alamil jabarut supaya kerem nanggone alam jabarut jabarut niku kekuasaan waruhumat dan rahmat kang agung hatta yufadu alaihi min khazainiha ihima sehingga diluberi diluberi dibleberi sangka gedunge alam jabaru dan alam rohamut ya intine nggih nyawang munggah
mikir-mikir kekuasaannya Allah. Akhirnya terus kerem nonggoni alam jabarut, terhanyut nonggoni alam jabarut, alam ruhuman. Nah beginilah situasi sing apa mboten kathah sing ganggu, mboten kathah sing lungkul no. Dari cara pikiran ngoten sik napa sik bersih ngoten sik kosong mun mboten mikir napa-napa. Wayakro alan maca sapa diwaca nasab atuh nak ajeng dulu. Wayakro alan maca sapa insan al ayati ing pira-pira ayat al khawatimi pira-pira kang pungkasan pira-pira kang guri min surati ali imrona saking surat ali imron yaiku rupane inna fi khalqis samawati wal ardi ila akhirih iku ayat 100. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yaquluna allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina 'adzaban nar rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ رَبَّنَا إِنَّنَا سَمِعْنَا مُنَادِيًا يُنَادِي لِلْإِيمَانِ أَنْ آمِنُوا بِرَبِّكُمْ فَآمَنَّا رَبَّنَا فَاغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَكَفِّرْ عَنَّا سَيِّئَاتِنَا وَتَوَفَّنَا مَعَ الْأَبْرَارِ sampai akhirnya ayat itu akhir bundi akhir surat itu sampai 200 napa sampai ayat 200 sampai akhir ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun mulai ayat 190 berarti 10 ayat dua jan itu rada dawa nggih inna fi khalqis samawati sak temene iku ing dalem iku tetep ing dalem kedadeane pira-pira langit pitu wal ardi lan bumi pitu fi khalqi niku isime inna sing muqaddam la ayatin yektine ningali niki nggih napa takite niku kathah. Inna niku takdir, lamburi niku lamu takdir. Niki malah ditaksis, dihasr. Jadi sesungguhnya hanya ngoten nggih. Hanya ada ayatin li ulil albab. Nggone fi khalqis samawat niku. Jadi sak temene iku tetep ing dalem kedadeane pira-pira langit. Pitu wal ardi lan bumi pitu la ayatin waktila filaili kan bedo-bedo ini bengi wan nahar awan bengi loh ono sing daerah ini ku dawuh awane endek bengi ini ono sing dawuh bengi ini endek awane ini Indonesia ini weco hampir sami dawa bengine niku hampir sami. Ana sing poso niku sampe 16 jam. Ngene Mekah niku iso poso niku kok iso 15 jam barang ngoten. Delok musime. Ya rada suwe. Rada kroso. Biasane 13 jam, 13 jam setengah ngoten niku iku dadi 15 jam. Rada kroso ngoten. Lha niku nggih waktilafil laili wan nah la ayatin yaktine ana pira-pira ayat li ulil albab lan burine disebut ni ulil albab wong sing duweni pira-pira
akal. Wong sing gelem mikir, ora gelem mikir ya. Nggih namung nyawang ngoten mawon wis gak ana. Gak ana napa pengaruhne. Jadi liulil albab. Liulil albab. Lan iki ni tafsir ni ulil albab niku disebut di ditafsiri rada dawa niku. Lah ulil albab niku sinten? Alladzina yadhkurunallah. Wong sing padha eling nang Allah yaman nalikane ngadeg, ngadeg eling Allah. Eling Allah niku nggih. Kaya ana dhuwur nika mboten hanya bersifat napa secara lesan mawon mboten. Dadi mikir-mikir dateng kedadeane Allah niku nggih jenenge yadhkuru Allah. Tafakkaru fil khalqi wala tatafakkaru fil khaliq. Dadi mikir-mikir ana ngene makhluke Allah kedadeane Allah mikir al khaliq. Innakum la taqdiruna qadrahu. Ka iso mampu meraih kekuasaane Allah. Qadrahu kadari al-Khaliq mboten mampu. Nah, sing mampu ya mikir itu nggih kedadeane sing didadeni Allah niku sing dipikir. Nah, kiaman waku udan nalikane lunggu wala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila wa subhanaka faqina adzabanna subhanaka faqina adzabanna. Ya, ini atas ila akhiri surah surat sampai 20 ayat. Oke, napa namine ayat 200 100 ayat. Sabata tetap fi sahihaini ing dalam kitab sahih loro. Anna Rasulullah sakni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ana sapa kae Nabi ku yafalu agawe sapa kae Nabi hu ing ma dzukir min qiraatil ayat. Niku lho. Maca inna fi khalqis samawati wal ard. Niki nembeh tangi napa? Tangi turu. Berarti tasik gadah napa? Ha hadas, ngeten nggih. Jadi yang menapa enggak ada hadas maca Quran itu angsal. Jadi qala al-musannif fi syarhi Muslim fihi jawazul qira'ah lil muhtis wa hadza ijma'un minal muslimin wa innama tahrumu al-qira'ah 'alal junubi wal haid. Wa fihi istighbabu qiraati hadhil ayah indal qiyami minan naum, yaiku tangi sawu turu niku nggih disunatno maca ayat niki nafi khalqis samawati wal ardi waqtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab illan nadzara kejaba ningali. Ngene kitab sahih loro kan Kanjeng Nabi maca niki tapi nggih mboten wonten riwayat ningali mboten ningali langit mboten. Gimana ini nak jero mah tangi terus maca niki nggih saged mawon berarti ngamalno hadis niki. Ila samai marang arah tu ilas ilan nadzara kejaba ningali ila samai marang arah dhuwur. Fa wa mongko te hadis iku fi sahihil Bukhari tuna muslimin ora ing dalam sahih Muslim. Wa sabatalan tetep fi sahihaini dalam kitab sahih loro. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anna nabiyya sakmene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku idza qoma nalikane jumeneng sapa kanjeng Nabi minal laili saking wengi ya tahajjatu hali tahajjud sapa kanjeng Nabi qala mongko ngendika sapa kanjeng Nabi Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ard wa man fihinna walakal hamdu laka mulkus samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu anta nurus samawati wal ardi. Allahumma du Allah laka iku kedua siro at-tahajud syara'an. Apa tahajud niku? Tahajud miturut syara' niku sholatu naflin bilailin ba'dan naumi, yaiku sholat sunat bengi sak badane itu
Turu niku jenenge salat tahajud. Nah, salat tahajud niki nggih kelebu termasuk laisa laha sababun salat sing boten gadah sebab. Nggih. Pun nate anu kula terangno niki nggih, cilik apa. Salat sunat niku wonten 3. Laisa laha sababun salat sing boten wonten sebab. Mboten-mboten sebab. Kaya salat napa duha, sebabe napa duhane? Kan mboten wonten sebabe, nggih. Mboten wonten sebab mboten. Nggih kathah, salat mboten wonten sebab barang niku. Ah, itu termasuk salat tahajud laisa laha sababun. Mboten wonten sebab. Salat mutlak barang niku mboten wonten sebab. Nah, wonten malih laha sababun mutaqaddimun. Iku salat sing duwe sebab dhisik. Dadi artine dhisik sebabe timbang napa salate. Kaya tahiyatul masjid. Nah, mergo mlebu masjid. Nah, berarti kan dhisik sebab. Niku kathah niku. Kaya salat jenazah dhisik pundi? Dhisik jenazah napa salate? Yo mosok durung ana jenazah wis salat. Nah, ini berarti sababun mutaqaddimun. Kathah mutaq salat badal wudu, salat badal napa? Badal tawaf. Nah, niku nggih termasuk laha sababun mutaqaddimun. Dhisik sebabe. Wonten laha sababun mutaakhirun. Ah. Ana salat sing duwe sebab keri sebabe. Niki mboten pinten kathah. Nah, sababun mutaakhirun itu kados nek sababun mutaqaddimun mau kata salat id, salat istisqa nggih njaluk udan iki lho niku nggih termasuk sababun mutaqaddimun sebabe dhisik niku mergo gak ana udan terus njaluk salat njaluk udan ngoten nggih. Nah, nek wonten sababun mutaakhirun sebabe keri. Nah, kados salat rong rakaat lunga dhisik ndi lunga karo salate. Dhisik pundi? Dhisik salate. Iku jenenge sababun sebabe mburi ngoten. Malih rong rakaat ihram. Dhisik pundi? Ihram karo salate. Dhisik dhisik salate. Salat baru terus ihram. Ngoten nggih. Wonten malih sababun mutaakhirun niku istikhara. Istikhara sababun mutaakhirun. Salat baru terus oleh pamilih. Ngoten, oleh tetenger alamat istikhara. Rengane pundi? Ya ana tulo dipengene Abdul Muin ngoten. Jadi salat tahajud niku salatun nafli bilailin ba'dan naum. Allahumma du Allah laka iku tetep kedue Tuhan. Alhamdu utawi sekabehe puji. Anta utawi Tuhan iku qayyimus samawati dat kang jumenengi piro-piro langit. Ai annahu qaimun bitadbiri amril khalqi. Al-Qayyum niku. Gusti Allah niku jumenengi kelawan ngatur sedaya perkarane makhluk. Fi insya'ihim wa arzaqihim. Apa sing dikersakno makhluk, apa sing rizkine niki sedaya diatur kali Allah. Wal ardi lan bumi pitu. Wonten sing miturut Imam Adz-Dzahak Al-Qayyum ad-daimul wujud. Langgeng wujude. Waman lan wong fihinna dat kang jumenengi pira-pira langit pitu wal ardi waman lan wong fihinna kang tetep ing dalem samawat lan ardi
man fihinna niku nggih al uqala wa ghairul uqala. Nek man niku isim mausul man niku sing kathah kan didamel uqala. Tapi isine man niku ghairul wal uqala wa ghairul uqala. Iku cek sing duweni akal ya man napa ini fil ardi ya menungso. Duweni akal mboten duwe akal ya wedhus sapi, wit-witan, gunung, laut. Ah niku sedaya kelbu napa namine qayyumus samawati wal ardi wa man fihinna. Ngeten. Nggih, la fi samawat niku nggih wonten malaikat, wonten swarga, wonten neraka. Walakalan iku kedue tuan. Alhamdu utawi sekabeh puji. Walakalan iku kedue tuan alhamdu utawi sekabeh puji. Laka iku kedue tuan mulkus samawati utawi kratone pira-pira langit pitul ardi wa man fihinna. Kabeh kadhe dibarengi kalih muji nggih. Lakal hamdu sanian niki alama manan tapi min dawamil in'am. Ya iku paring anugrah sangka langgenge kenikmatan, terus menerus kenikmatan ya Allah. Walakalan iku kedue tuan alhamdu utawi skabe puji. Anta utawi tuan iku nur samawati kang dadekake nuri. Niki wonten sing nafsiri wonten. Anta nur samawati niku ai khaliqu nuriha. Maknahu munawwiruhuma. Dados ai khaliqu nurihima. Sing dadekno napa? Cahayae langit bumi. Anta utawi tuan iku nurus samawati kang dat kang dadekake cahayae pira-pira langit pitu wal ardi lan bumi pitu. Waman lan wong fihinna kang tetep ing dalem samawat wal ardi. Walakalan iku kedue tuan alhamdu utawi sekabeh puji. Miturut Mbah Musannaf qala qala al-musannaf qala Abu Ubaidah maknahu binurik maknahu binurika yahtadi ahlus samawati wal ardi. Dengan cahaya tuan ahli bumi, ahli langit, ahli bumi niku angsal petunjuk. Yah tadi ahlus samawati wal ardi. Anta utawi tuan iku al-haqqu datkan hak. Ay al-mutahakiku wujuduhu. Wa kullu syai'in syohha wujuduhu. Wa tahakkoko fawa haqqun. Wa waqtuka utawi janji tuan iku al-haqqu iku kang hak. Wonten sing maknani al-haq niku alladzi la yahtarihi naqsun wala taghayyurun. Ora mekenani kurang, nggih ora mekenani berubah. Ora kurang nggih ora sudo ora berubah bi khilafi ghairi. Beda liyane, nek liyane saged ilang. Atas ini ini syairan ya. Ala kullu syai'in ma khalallaha batilu wa kullu na'imin la mahala tazailu. Ala kullu syai'in ma khalallaha batilu wa kullu na'imin la mahala tazailu. Ala iling-iling kullu syai'in raisa pensi cip-cip khala Allah khala Allah
Ala kullu syai'in ma khalallaha sa'liyani Allah iku batilu batal. Wa kullu na'imin la mahalata za'ilu. Tiap-tiap kenikmatan pasti akan hilang. Jadi ala kullu syai'in ma khalallaha batilu. Tiap-tiap sesuatu selain Allah itu batal. Wa kullu na'imin la mahala tazailu. Wa wa'duka utawi janji Tuhan iku al-haqqu, iku kang temen. Wa wa'duka utawi janji Tuhan iku al-haqqu kang temen, iku janji swarga. Lan lindu-lindune. Wa liqa'uka utawi tetemu Tuhan. Utawi tetemu Tuhan. Al-murad wonten liqa niku wonten sing maknani al-ba'su, ditangekno saka kubur. Wonten sing maknani al-mautu, mati. Wonten sing maknani sing dikarepno al-liqa niku an-nadzuru ilaihi, ningali Gusti Allah. Wa liqa'uka utawi tetemu Tuhan iku hak pun iku hak. Wa qauluka utawi dawuh Tuhan ay alladzi ja'a bi rusuluka fi kutubika al-munazzalah alaihim iku hakun iku hak. Dadi dawuh Allah, dawuh Tuhan sing Tuhan Allah sing digawa kalih para utusan iku temen bener. Wal jannatu utawi swarga iku hakun iku hak. Atus ning ngene pundi wa talqin ya. Wa ya ayyuhal hadirun ilamu annal mauta haqqun wa anna nuzulal qabri haqqun. Mati niku temen, wa anna nuzulal qabri mudun nang kubur iku ya temen. Wa anna su'ala mungkarin wa nakirin fi haqqun pitakoni malaikat mungkar nakir ya temen. Wa anna azaba wa anna al-azaba fihi haq wa anna na'ima fi haqqun wa anna al-azaba fi haqqun. Siksa kubur, nikmat kubur, siksa kubur iku ya temen. Wa anna al-ba'sa haqqun nggih, wa anna al-mizana haqqun wa anna as-sirata haqqun wa anna al-hisaba haqqun wa anna an-nara haqqun wa anna al-jannata haqqun wa anna an-nara haqqun wa anna sa'ata atiyatul la raiba fiha wa anna Allah yab'atsu man fil kubur. Wa Muhammadun utawi kanjeng Nabi Muhammad iku haqqun iku temen. Wa sa'atu utawi dina kiamat iku haqqun iku temen. Allahumma du Allah laka dumateng Tuhan, dateng Tuhan. Aslam tu pasrah sapa ingsun. Aili ghairika lali ghairika. Ora marang liya-liyane, kula pasrahna sedaya. Namung dateng Tuhan. Aisyahidu dhalika li ardo biqadaika wa atana'amu bibala'ika. Supaya kula nyakseni awak kula, supaya kula ridho dateng kodok jenengan. Wa atana'amu bibala'ika, ngerasa nikmat lawan balai Allah. Wa bikalan kelawan Tuhan aman tu iman sapa ingsun. Wa alaikalan ing atase Tuhan tawakkal tu pasrah sapa ingsun. Ai fawaltu ila janabika duna ghairika amri. Sedaya perkara kula pasrahno marang janabik, marang sanding Tuhan, ora liyane Tuhan pun. Ana betu wa ilaika lam marang Tuhan ana betu bali sapa ingsun ay rajatu ila ibadatik wal ikbali ala ma yuqarribu ilaik. Kula bali ibadah madhep marang perkara sing bisa ndadekake kepareg kalih Tuhan niku wa ilaika anabtu niku nggih makne anabtu ya manani taubat nggih wonten. Wa ilaih kalan warang Tuhan, ana betul taubat sobat yang sun. Maksudnya, ay rojak tu ilah ibadatik, bali marang ibadah panjenengan,
wal ikbali ala ma yuqarribu ilaik. Wonten sing maknani rojak tu bitaubah. Nggih, dadi bali marang taubat wonten sing maknani ngoten. Wa bikalan kelawan Tuhan, khosomtu madoni, madoni mungsuh. Madoni mungsuh, madoni sapa ingsun ing pira-pira mungsuh Tuhan, ngoten nggih nggih. Ai khosomtu a'da'aka. Ai a'da'ad-din. Dipadoni kelawan hujah-hujah sing bangsa kauliyah didalili, maksudnya didalili bangsa napa ai bima ataitani minal burhan wal hujaj al qauliyah au bin nasyi wa nahwihi utawa hujah fi'liyah. Khosomtu madoni ingsun ing pira-pira mungsu Tuhan, wa ilaika lan marang Tuhan hakamtu ngukumi sapa ingsun. Faghfir mongko mugi ngapura sapa Tuhan limarang ingsun. Ini sesuai kali ngene ngapundi surat Az-Zumar. Kulillahumma fatiras samawati wal ardi alimal ghaibi wasyati anta tahkum baina ibadika fima kanu fi yakhtalifun. Faghfir mongko mugi ngapura sapa Tuhan limarang ingsun. Ma ing perkara qaddamtu kang wis dhisikake sapa ingsun, ma ing dosa qaddamtu kang wis dhisikake sapa ingsun ing ma, wa malan dosa akhartu kang akhirake sapa ingsun. Ya Allah Gusti njenengan sepuro dhateng awak kula dosa-dosa sing pun kula lakoni biyen-biyen, wa ma akhartu lan dosa sing badhe kula lakoni kula mburi, wa ma lan dosa asrartu kang nyamarake sapa ingsun ing ma, dosa sing kula samarna nggih panjenengan sepunten, wa ma lan dosa aklantu kang lahirake utawa kang ngeding sapa ingsun, dosa sing kula ketokno nggih panjenengan sepunten. Anta utawi Tuhan iku al muqaddimu. Niki ayo kula maknane ngeten. Zat kang dhisik tanpa kawitan. Nggih, al muqaddimu. Anta utawi Tuhan iku al muqaddimu. Zat kang dhisik tanpa kawitan. Lho kok ana dhisik ora ana kawitane? Ya ana, Gusti Allah niku. Lha aneh lah, nggih aneh. Terus ya nek gak aneh lah dudu Gusti Allah. Gusti Allah iku aneh. Nggih. Lah nek gak aneh lah padha nggih. Padha nene padha lah. Ah jenenge muka ana apa? Lah wong Gusti Allah niku mukhalafatul lil khawadis. Dadi dhisik tanpa kawitan. Lho ono dhisik tanpa kawitan. Aneh be aneh. Wa anta utawi Tuhan iku al muakhiru. Nah niki kiye maknane kula nggih. Dat kang akhir tanpa pungkasan. Lho, akhir ora ana pungkasane. Aneh lah. Nggih aneh. Boten aneh lah, boten Allah. Ai laisa li ghairika dakhlun fi syai'in min dzalik. Ngoten. Dadi ora ana bagi liyane Tuhan sesuatu yang masuk, boten. Innahu la ya'izzu man ataid wa la yadhillu man walait wa lait may yahdillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Anta utawi Tuhan iku al-muqaddimu zat kang dhisik tanpa kawitan, anta utawi Tuhan iku al-muakhiru zat kang akhir tanpa pungkasan. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah kelan hak iku maujud illa anta kejaba Tuhan. Zada nambahi sapa ba'dzur ruwati setengah piro-piro rawi, la haula wala quwata illa billah ing dawuh la haula wala quwata illa billah. Babu ma utawi kiki bab mertelake perkara yaqulu kang ngucap sapa insan ing ma iza arodana nalikani ngarepake sapa insan dukhulal khala'i ing melbu jamban. Napa WC sak niki. Sabata tetep fi sahihaini ing dalam kitab sahih loro an Anasin saking Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa kae nabi iku yaqulu ngendika sapa kae nabi inda dukhulil khala'i ing dalam nalikane melbu WC melbu jamban.
ngucapake Allahumma ini a'udzubika ing dawuh Allahumma ini a'udzubika. Allahumma do Allah ini satune ingsun iku a'udzu nyun reksa ingsun bika kelawan Tuhan. Lho kanjeng Nabi kok gek njaluk nyuwun reksa nggih. Nggih. Padahal kanjeng Nabi pun direksa kali Allah, mboten nyuwun di direksa. Lah niki napa wa ma'lumun anna hadzal isti'adzah minhu tawadhu'un. Ngeten niki jenenge tawadhu. Wa ta'limun li ummatihi mulang dateng umate. Niku tawadhu anda pasor. Nggih kados ngeten lho nggih. Kados kula contono wingi. Wong gak duwe salah terus ngomong sepuntene nggih sing kathah. Mboten niku jenenge lak tawadhu ngoten niku. Gitu nggih. Nggih, mboten mboten gak ada salah, mboten mboten gak ada salah. Pamane. Mari ngono napa? Nyuwun sepuntene jenenge tawadhu. Nggih. Umpuk tiang pun dijogo, dijogo. Wis direksa temen pun, dijogo sembarangan ni. Lo terus kayak ngomong, jaluk reksa, pulau jenengan jogo. Bila ini gula tawadhu kata ni, kata ni. Tawadhu. Wa taklimun li ummatihi utawa ngoten niku jenenge napa mulang dateng umate. Terus kan nyapi nang dhuwur-dhuwur bareng wau nyuwun sepuro wae Allah maghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu niku nggih. Wa ma asratu wa ma a'lantu niku. A'udzu billahi minas syaitonir rajim bika kelawan Tuhan minal khubusi. Saking pira-pira setan lanang. Sangka setan lanang. Kanjeng Nabi ini sakit nyekel jin ifrit dicekel terus dicancang nggone pundi cagak masjid ngoten. Wa fihi dalilun ala muraqabatihi li rabbih wa muhafadzati ala auqati wa halatihi. Ini menunjukkan bahwa kanjeng Nabi ini selalu nginjen-nginjen muraqabah dateng Allah niku. Muraqabah lan ngrekso sangka waktune tingkae. Niku nggih selalu mawon nggih napa namine muraqabah eling dhateng Allah wal khaba'isi lan pira-pira setan wadon wis mun ngaten mawon maknane yuqalu dikatakan al khubusu utawa al khubusu bidhammil bidhammil ba wa sukuniha wa bisukuniha khubusu enging khubus. Walaya sikulan orasa apa kauluman ucapane wong angkara kang ingkar sopeman aliskana ing sukunia mboten diterima lah orasa omongane wong sing ingkar disukun ya kena disukun. Warawaina lan riwayatake sawen fi ghairi sahihain ing dalem liyane sahih loro. Lan apa sing ngene kok nyuwun reksa niku ngeten sebab ngeten nih setan niku nih ana apa namine ana wong buka aurat niku guyu guyu ngakak-ngakak ngoten. Innahu isti'adza awwalan minasyaiton litadhahuqiha merga setan niku guyu min auratil insan inda inkisyafiha nalika iki kebuka niku guyu seneng. Nah mulane rezeki jaluk jaluk lindung saka setan rono ojo marek-marek lho. Rawa-rawain lan riwayatake sapa insun fi ghairi sahihain. Aking kitab sahih loro. Ya iku ngucapake bismillah. Bismillah Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Bismillah nyuwun lindung sapa ingsun kelawan asmane Allah. Nyuwun lindung niku muta'alake niku fi'il sing wonten fi'il sing dibuang sing sesuai ngoten nggih. Atus bismillahi nyuwun lindung sapa ingsun kelawan asmane Allah. Allahumma ya Allah inni satunisun a'udzu nyunuksa sapa ingsun bika kelawan Tuhan minal khubusi saking setan anang wal khaba'is.
Warwaina lan ngiwatake sapa ingsun an Ali radhiyallahu anhu anan Nabi satemene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala iku ngendika sapa kanjeng Nabi satru ma baina ayunil jinni wa aurati bani Adam nggih iku apa namine iza takhola al khalifa ayyakula bismillah satruma utawi nutupi perkara. Nah niki wau napa dadi setan niku jin setan niku nek weruh Bani Adam ketok aurate niku huyu-huyu. Lah carane supaya napa cek gak ketok niku nyuwun lindung ngoten lho cek gak guyu nglindung dengan membaca bismillah. Jadi satruma utawi nutupi perkara baina ayunil jinni antarane pira-pira matane jin wa aurati bani Adam lan aurati bani Adam idza dakhala nalikane melbu sapa Bani Adam al-kanifa ing jamban atau WC iku ayakula yang to ngucap sopo Bani Adam bismillahi ing lafat bismillah atas no duur pun nonton ya. Jadi supaya setan gak ketok itu di apa namanya di tamengi karo maca bismillah bismillah walaupun pun bantu ketok setan. Rawahu ngriwayatake hadis sapa Tirmidzi wa qala ngendika sapa Tirmidzi isnadu utawi sanate hadis iku laisa ora ana apa isnadu ora ana iku bil qawiyyi kuat tapi sanate hadis niki mboten kuat tapi sak gak kuat-kuate nek bab fadhilul amal kene di amalno paham nggih kados mung dhuwur niku. Nah ini ibu ini wonten ini. Wapat kodamna dan teman-teman di sini sopai insan fil fusuli indal piro-piro fasal annal fadho ila satuni piro-piro utamani ngamal annal fadho ila satuni piro-piro utamani ngamal iku yuk malu kena dilakoni opo via indalem fadho il bidho'ifi kelawan dasar hadis dho'if iku yuk malu kena dilakoni kena diamalkan apa via in dalam fadhail bidhaifi kelawan dasar hadis dhaif ana dawuh sapa ashabuna pira-pira ashab kita yustahabu disunatake apa hadza dzikru iki dzikir dzikir luhur kalu sawang kana padha uga ana sapa qadil hajat iku wong sing nekani nguyuh ngising. Ana iku fil bunyani ing dalem jerone bangunan. Cara sakniki wonten bangunan. Nggih. Au fis sakhra'i utawa ing dalem ora-ora. Utawa nanggone napa? Nggone panggonan lapang. Ngeten nggih. Ngeten. Al-ghaid, ghaid niku nek cara dimaknani niku kotoran. Tahi, tapi aslinya ghaid niku mana nih buat dengar? Ghaid itu aslinya mana nih? Al maudiu al munkhofidu, panggonan sing ledok niku jenenge al ghaid. Terus macas nih, kata macas nih. Terus al ghaid itu al maudi al munkhofid. Jadi panggonan sing ledok. Mboten. Lah zaman awal-awal dereng wonten WC zaman kanjeng Nabi biyen niku. Menawi qadha'il hajat niku tengene padang pasir. Nggih, ngene napa nggon lapang. Lah nggon lapang niku padang pasir niku lak napa? Bentuke niku kados ombak. Munggah, mudun, munggah. Wonten sing ledhok, wonten sing munggah ana sing rata. Lah ngoten nggih. Lati yang qadha'il hajat niku ndelek panggonan sing ledok. Lho, ngoten lho nggih. Begitu tiang niku ndodok teng mriku, sing ketok niku nek cara disawang napane? Napa? Lho, sampeyan teniki wajah ketok ngoten.
Ini jenengan sakit bayana kaya wong kodok il hajat nanggone jamban. Nanggone ono bobotan nanggone budi nanggone tambak utawa nanggone ono bengawan terus dikai gedek lho. Wong ndodok niku terus sing ketok niku. Napa? Lho, lak ngoten ta? Nah niku lamun covid niku ngoten zaman niku. Lah niku sing jenenge sokro niku. Nah terus mantun niku wonten wonten iki WC niku mbon anu. Lah niku mangke teng ngene iki diatur. Madhep kiblat niku mboten angsal-angsal nek wonten tutupe. Pinten niku? Salah satu dirae ta niku, telung dirae ta niku. Bicara antara napa? Tiang anu niku sing qadhil hajat niku, qadhil hajat kali tutup niku nggih. Sekitar 120 cm ta niku. Meter 20 ta niku jarake kedae niku ngoten. Nah niku tutup niku. Lah nah kan nggone ledhok niku nggih. Nggih napa namine manfaat niku bolongan niku mboten madhep kiblate pun ketutupan kali panggonan sing ledhok niku wau. Nggih saged paham ngoten nggih. Al-ghaid niku al-maudhi' al-munkhafid niku. Lah, teng mriki napa namine Ashabus Syafi'i ngendikaken disunatno iki zikir padha uga qadhil hajat wong sing nekani hajat iku nek jerone bangunan kados sakniki au fi sakhra ing dalem ora-ora. Ngene nggon lapang. Kala dawuh sapa ashabuna rahimahum hukum-hukum lasi ing ashab sapa Allah titik loro. Yustahabu disunatake opo ya kula yen ta ngucap sapa qadhil hajat man nggih kenging. Awalan ing dalem kawitane bismillahi ing bismillah. Sumaya kula mongko nuli ngucap sapa qadhil hajat. Tapi niki anu nggih dereng mlebet nggih. Mun ispun mlebet WC mboten angsal dikir. Nggih. Nah, ini gini pun apa bade? Mulanya lukur itu aroda, aroda ini gik nopo Arab dereng sampai melbu, maten. Allahumma ya Allah ini satu nisun kau dunia nak sesapa isun bika kelan tuan minal kubusi saking biro biro setan anang wal khobar is biro biro setan madun. Warwain alang riwatake sapa isun an ibni Umar radhiyallahu anhu kala dahulu sapa ibnu Umar karena ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza dakhala nalkan malbu ai idza arada ad-dukhul mare ai arada ayadkhula ai idza arada ad-dukhul ati idza arada iku idza dakhala nalikane sing eco ne maknane ngeten idza idza dakhala iku nalikane ngarepake malbu dereng wis malbu mboten ai arada ad-dukhul ngarepno napa melbu kados teng surat al-maidah ayat 6 lan niku idza kuntum ila sholati nalikane ngadeg sapa sira ila sholati fangsilu wujuhakum niku wis ngadeg ngono ta baru terus wudu mboten nek awakmu ngarepno ngadeg salat wudu lho mboten lho niku idza kuntum ila sholati fangsilu niku sami idza dakhala nalikane awakmu ngarepno mlebu ngoten al khala'a ing jamban nggih idza dakhala nalikane ngarepake mlebu sapa kae nabi al khala'a kala moko ngendika sapa kae nabi Allahumma inni a'udzu bika minar rijsi Allahumma ya Allah ini satu ningsun wa a'udzu nirsa sapa ingsun bika kawan tuan minar rijsi saking jember jember nggih wa an najisi kang najis al khobisi kang jember kotor al muhbisi kang napa jemberake kang jemberake asyaitoni yo setan arrojimi kang dibalangi kelawan watu arrojim niku maknane ngoten arrojimi kang dibalangi lawan watu. Rawau ngriwayatake hadis sapa Ibnu Sini, warwaulan ngriwayatake hadis sapa At-Tabarani fi kitab bidu'ai ing dalam kitab kang nerangake doa. Pun sampeyan temen Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shirotol mustaqim. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamna kama rabbayana shighara. Wa li jami'il muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ya muhawwil al ahwal, hawwil ahwalana ila ahsani hal. اللهم اجعلنا وأولادنا وبناتنا وأهلنا وذرياتنا وتلاميذنا وتلميذاتنا من أهل العلم وأهل الخير وأهل العبادة وأهل الصلاة وأهل القرآن ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير واجعلنا وإياهم من المتقين ولا تجعلنا وإياهم من العاصين واجعلنا وإياهم من الذاكرين ولا تجعلنا وإياهم من الغافلين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة الذين تعلمون